apa sebelum kan tuh sebelum kiri masuk sesi dinner. Oke. Alhamdulillah sampai sini lur. Manjangan lu situ sampai di petilasan sesi dinner. Oh, makam are, makam sesi dinner. Kita lanjut ke pantai. Ini ada peziarah. Iya berarti. Tadi setelah dari makam Sasi Ti Jenar kita menuju ke lokasi. Ana caudut lho, wani ngarai. Iki lho bocah cilik-cilik daudut. Ayo. Daudi. Oke, siap. Piye? Halo, Mas. Piye iki tuh sih nganu kok. Lemah. Lemah. Tapi iki nek ana si pangan ra iso ya. Kayak iso nacor, nah aspal wani minggir, nacor ini rawani iya ini jeru kok wani ya? Nah aspal wani minggir nah ini, tapi nak cor-coran ngelinggir dia masalahnya kok ya kutunya maju mundur salah si jine iki turut cor-coran oh, ada panah, ada panah lor, ada panahnya mah bang. Aduh, ini. Aduh, ya? Kok yang video game jalan deh? Iku. Oh, ngarep kayak gak aspalan nih jalan deh? Aspalan. Kita terus ini kok, ben madet. Oke, oke, oke. Apa iki sing kanggone makam Sesti bener mau? Iku mau makam. Iku ono kaya. Ajur entarku. Ora aku kok kono iku. Kok wet-wet iku lho. Bekas aja ning anu kok. Den jeblok iki mobil sing liwat. Oh, nak ngene iki aman udan olah. Cara keadaan barudan lah tak aman nah iki. Iya, mlakune kok pelawangan ngono. Eh. Wong sak murid kudu tuntut sak bongko sak bongko. Terus. Heeh, ape. Iya, kita akan masuk ke lorong. Apa jenenge nak sing ke masa lalu ke masa depan apa jenenge? Lorong waktu, nah iki lorong hutan. Itu kemana saja? Lurus? Kanan atau sini gitu? Iki sawah mau, sawah sih kok kita kok kena mau? Iya, jadi itu. Nak kau nak buta kebun jarak gini mungkin? Masuk tahun ini, apa? Nanti kayak gini lahan. Ya, sing ini kita kanan omat deh kena. Paham aku naiku. Iya paham mau iso kok malah gratis ngene iki. Iya, ngerti ya, cep. Lu wah kecok kebun kene. Ora wani nyalon kok kebune ra akeh. Bakune. Iya iya paham aku. Ginilah suasana kanan kiri kita menuju Pantai Mahbang. Oh, ada orang naik motor di tengah hutan. Ada kebun binatang kerbau. Iki nganan ngiri. Lurus. Lurus.
Pantai Mabang KKN 2021. Kubuke ra ono, Ndak? Ora trimo wonge. Ono sawah nang tengah hutan, Cak. Lho iki sawah iku mang, lho Cak, Nak. Lho, iki ngiri. Ya Allah, langsung nang mekuk rono le dualane. Tua api. Sawah iki ngendi biju. Oh, ngono to. Woi. Yo, dari sana lur tadi, Lur. Nak mlaku iki mang kepenak langsung lurus, Pak. Nak mlaku. Lurus rono. Nyawa. Tani udan sawahe. Sampai gawe omah nang kene. Riki, jalur iki tekan di. Jalur alternatif. Ayo terus. Sing juru cor-coran iku ono mang ora. Masuk. Nah, motor iki lurus lah tekan. Tuan dan nak laki mlebu mbok dono. Matur menso. Ora. Iya sawah tani kok. Ameno ora. Iki warung-warung iki. Iki terus. Itu tok. Iya ono warunge re. Oh iki pantene. Kok tukul pari. Oh, alhamdulillah kita sampai loh di lokasi. Parkirnya nih di. Lurus apa? Lurus yang beneran. Lurus ha? Ibu foto dengar pelak. Ayo cah. Maju sih dek tekan dinding kemalan. Ya itu jalur juga kan duri kita. Alhamdulillah. Begini cak kondisinya. Iseng gue dolanan iki. Iya. Oke, kita sekarang sampai di Pantai Mabang. Seperti ini kondisinya. Bang, namanya teleskop dulu.